berdua ini. Wis wong loro ngono dadi telu piye malih. Ayo. Kok telu wong kale Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Makaryo. Sugeng Makaryo. Sugeng Makaryo. Mugia. Tansah beto. Bukesi. Tansah beto. Bukesi cemberut Pak. Piye to? Kowe engko wong loro suwe-suwe tak rabeke lho. Pengen to sajae pengen. Boten niki tulisannya gitu, Bu. Jadi yo sesuai request. Iki lho kagem Pak Cahyo dan Mbak Elisa ngene lho marane. Nah, Mbak Cange kan Mbak Elisa. Sing ndi Mbak Elisa? Iki diwaca berdua yo. Oh, iki sing iki lho. Iki lak iki niki kula kemini. Kemini. Nyuwun lelagon. Layang kangen. Nggih, katur apa iki? Marwiyah. Marwiyah sayang. Marwiyah sayang. Kayak romantis ya, Pak. Terus apa iki senang-senang matur nuwun. Nggih. Iki saka anu iki dealer mobil iki. Dealer? Heeh. Oh nggih. Tandane apa niki? Iki lho nek tandane gambar montor iki lho. Endi? Iki ning isor pojok. Gambar montor iki. Enak apa ora? Ora eneng. Wis menggok berarti motor. Oh. Pak Dalang nyuwun sewu Mbak Elisa. Nggih. Apa? Mosok liyane penonton entuk request lagu. Aku yo pengen lho request lagu. Request napa, Bu? Aku pengen yo Pak Cahyo karo awakmu ki duet ngono lho, Sa. Aneh-aneh. Duet iki lek sing dipangan ning aneng ilat biru e duet. Ayo. Kuwi apa ku dawet? Walah. Duet. Wah, wis. Bahaya iki. Duet. Tak omong itu. Napa, Bu? Masamu kowe cedak bojoku ngene iki atiku ra senut-senut. Lha timbangane mong kowe padha kemronggo, tak duletke wae wong loro. Iki padha karo ngetes atiku yen aku Bukesi dan lahir batin nek karo awakmu ki sayang lho, Sa. Mula awakmu karo Pak Cahyo tak kon duet wong loro, ngono lho. Lah aku kok nganti duet engko ana sing nyunggi kompor. Niku pripun, Bu? Aku nyunggi kompor. Oh. Sorry lah, Yan. Kene Pak Bayan pundi? Wah, aku gandeng karo Pak Bayan ora masalah lho. Bayan kene iki yo ganteng masamu. Pripun napa kula kalih Pak Cahyo jenengan kalih Pak Bayan mboten napa-napa? Ayo awakmu duet. Ayo. Tenan iki mboten napa-napa. Ayo, tresnamu kinar yo tombo. Ayo sa. Lagune niku. Yo tenan, iki janji jenengan mboten marah lho. Disekseni lho jenengan Bukesi mboten marah lho. Janji saestu lho. Eh Bukesi. Tak sawang kok kene nung sewu sirae jenengan nggih gelungan kok kemendeng enak keluwe. Gak, sorry aja. Bener ini. Tenan sa, iki saestu. Saestu. Ikhlas? Ikhlas. Iki kok ambu gosong apa tapi? Enggak, enggak. Bener. Percaya sangin nih sa. Aku kadang-kadang pah, penggemar YouTube iki kayak komen iku jan nguanyelke. Pripun ta? Muni ngene iki lho. Bukesi kuwi mung guyon lah antara Elisa karo Pak Cahyo ning wayangan. Bukesi mbok rasah cemburu, keterlaluan. Aku ki jenengku ning komentar YouTube sinden gaul ki wah welek. Dikira aku ki nesu tenan. Nah, mulo tak anggo mbuktekke masyarakat YouTube yen Bukesi ku wong wedok sing paling sabar sak donya. Mulo saiki Pak Cahyo karo Elisa tak lilani duet disekseni masyarakat Polorejo. Wani ra kowe wong loro? Setuju ki Bapak Ibu? Aku karo Elisa engko duet ra masalah. Ning aku njaluk tulung sampean kudu kalungan kulkas lho ya. Di kalungne gen adem matine ngono lho ya. Samane ra percaya karo aku to, lahir batin lho aku. Lho percaya aku karo Gusti Allah piye to karo kowe? Tak omong to. Dadi bojone dalang kuwi atine kudu jembar. Kula niku pun saestu lahir batin lek kali jenengan kali Elisa, Mas Yoyo. Sabar, bener to Bu, ikhlas ya. Ikhlas, iya. Estu ya. Iya. Ayo. Ayo gaskan. Duet niki mboten apa-apa nggih. Disekani masyarakat nggih. Bah iki kok malah dukung kabeh iki piye to? Wis. Ya dukung ta, dukung wong dalang iki muwe bojone loro kok sampean sik tok. Jujur soalnya aku udah lama terpesona lihat Pak Yoyo itu. Terpesona. Aku ya bener Bu. Ayo lek Pak Lintang Asmoro dados Mbak Elisa. Oke, yo. Bergoyang dengan Elisa. Tidak ada niat apa-apa untuk menghibur panjenengan semuanya. Sukses barokah Polorejo yang tercinta. Amin. Yo. Hey.
jebakan nih rosok. Sing ngene sampean nang kene. Ya to, iki lak loro. Iki ijabno karo aku. Gundulmu. Ayo ngerti lah aku bar gundul. Wes ya nduk Cahayu, aku wis puas iki. Ben penonton YouTube sing komentar ning kono iki ngerti oh Bu Kesi ternyata nesure mung etok-etokan. Ya, iki mung kinaryo drama. Drama ya, Bu. Iya, berarti drama kita itu hidup. Nggih. Karena penonton itu terpancing. Aku tak mau. Awas lho ya lek nakalan. Wes, aku tak linggo ya, Sa. Terima kasih, Bu. Dilanjut. Nggih. Aduh aku isin piye gitu neng ya batinku seneng kok tak puter. Boten napa-napa. Kok delok streaming tak mundurke tak putar-puter tak putar-puter. Sekarang ya aku seneng kok Pak Pancen. Ayo aku ya seneng padha. Sah, aku seneng banget iki. Apa? Ternyata bojoku bae ya iso nyanyi. Loh, kowe ora ngerti Blitar campur sari sapa ngira iki penyanyine aku mbiyen. Keparap Eskar sarjana karaoke.